Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syarafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kita lajengaken malih. Mugi-mugi sedaya dipun paringi sehat, Amin. lahir lan batinipun dalam rangka thalabul ilmi ngantos Kanjeng Nabi dawuh minal mahdi ilal lahdi. Bismillahirrahmanirrahim. Madza yalzamu al-mutawadhi'a idza arada ayyusalliya. Soal madza ing apa ta suwiji-wiji yalzamu wajib apa dza al-mutawadhi'a ing wong kang wudu. Ngono mau idza arada nalikane ngarepake sapa al-mutawadhi ngarepake ayu sholia ing yento nglakoni salat sapa al-mutawadhi. Apa sing kudu dilakoni kanggone wong sing wis wudu nalika arep nglakoni salat? Pengajaran wudu sampun, tata carane wudu sampun, sing batane wudu sampun, pun siap gerak ajeng nindakane salat. Niki apa saja yang harus dilakukan oleh oh ternyata jawab yalzamuhu wajib ing al-mutawadhi apa taharatu malabisihi nuceni pira-pira pakaiane al-mutawadhi wa makanihi lan panggonane mutawadhi. Perkara sing wajib ditindakne kanggene tiyang ingkang sampun wudu lajeng-ajeng nindakaken salat niku taharatu malabisihi wa makanihi, kudu suci pakaiane, suci panggonane. Pakaiane kudu suci, bajune suci, pecine suci, sarunge suci. Kadang-kadang sarung, baju, kopiah niki bisa diantisipasi dengan mudah masalah kesuciane. Sing medeni niku lek pakaian cilik jero niku gak tau ganti nang sawah ya kuwi nang jero kuwi. Niki termasuk ngaruh. Maksane sarunge karo bajune wis tapi suwempake gak tau ganti, padahal nanti-nanti yo iku tanpa sadar membahayakan. Suci-suci minan najasati saking pira-pira najis. Siji niku kudu suci, apa yang dipakai niku kudu suci. Wa satru auratihi lan nutupi aurate al-mutawadhi. Wa satru aurati lan nutupi aurate mutawadhi, wajing nutupi aurate kudu ditutupi. Lek wong lanang udel sampai dengkul. Wasni kebalul kiblati lan amrih madhep kiblat. Madhep kiblat. Oleh orang madhep kiblat lek wong bingung. Kiblate akeh, ngendi-endi kiblat. Madhep ngetan ya kiblat, madhep lor ya kiblat, ngidul ya kiblat, ora ngerti kiblat diarahi ngendi, wong bingung. Wa ma'rifatu dukhulil waqti lan ngaweruhi manjingi wektu. Setidak-tidaknya mbuh krungu adzan, mbuh ngerti jam wayahe salat. Ini wayah sholat dhuhur, wayah niki wayah sholat asar, wayah sholat maghrib. Enten wektune dhewe-dhewe.
kan alal mukminina kitaban mauqutan. Salat niku diwajibne kanggo wong mukmin niku di wektu-wektu. Mboten kok terus diglobal dadi siji. Awan sibuk sepenuhnya, malam sibuk sepenuhnya. Akhirnya diselesaikan waktu ala 17 rakaat kok tak global dadi siji, dadi sak wektu mboten. Enten wektune dhewe-dhewe. Jadi kewajiban selanjutnya bagi orang yang sudah melakukan wudu niku suci pakaian sangking najis, nutup ngaurat, madhep kiblat lan ngerti wektu sholat. Soal najasatu ma iku endi to an najasatu tawi pira-pira najis. Lah najis niku napa mawon? Jawab hiya utawi an najasat iku adamu geteh wal qayhu lan nanah wal qayhu lan utah-utahan wal khamru lan khamr wal kalbu lan asu wal khinziru lan celeng wal baulu lan uyuh wal ghaitu lan tahi warausu lan letong. Lah najis niku napa mawon? Hiya adamu wal qayhu. Najis niku kaya dene getah. Iku najis. Getah. Makanya wong sholat dikontrol ketien. Terus qayhu nanah najis. Terus wal qayhu utah-utahan muntah najis. Terus wal khamru arak khamr niki najis. Wal kalbu lajeng asu najis. Wal khinziru terus celeng najis. Wal baulu uyuh najis. Uyuh dhewe uyuh wong liya uyuh anake najis. Hati-hati nalika ning uyuh niku hati-hati, mboten cukup diobat abit tok, mboten cukup, kudu disuceni pakai alat yang mensucikan. Gak diobat abit nih wis resik, cukup resik, tapi harus disucikan dengan air yang mensucikan. Wal ghaitu lajeng tai niki ya najis. Enten cangkriman. Warautulan letong to telak niku ya najis. Dadi enten cangkriman niku kabeh tai najis. Tapi ana tai sing gak najis, njur apa? Ndek mikir moyang payung opo enek tai kok gak najis. So, akhirnya dijawab, oh ternyata ada apa tai graji. Tai graji. Soal mal auratu ma iku ndi to al auratu tawi aurat. Yang selanjutnya aurat-aurat niku pun dijawab auratul rajuli ma baina surati wa rubah wa auratul mar'ati jami'u badaniha illal wajha wal kafaini. Aurate wong lanang auratul rajuli utawi aurate wong lanang iku ma panggonan baina surati kang tetep ing dalam antaran wudel warubati lan dengkul ini harus tertutup. Antaran wudel karo dengkul niku kudu tertutup lan tutupe niku kudu iso nutup warna asli yang ada di dalam. Jadi
Jadi umpamane enten pertanyaan umpami Pak betul tutup tapi tutupnya niku plastik. Tapi plastiknya putih mesti ya ketok. Ini belum berhasil. Anda belum berhasil. Perlu coba lagi. Dadi kudu nganggo tutup, sing tutup niku iso nutupi dateng warna yang ada di dalam. Iso nutup. Mboten kudu sarung, mboten kudu sarung. Pokok barang suci sing iso nutup. Kepepete plastik-plastik ireng sing dienggo anu lombok niku iso nutup. Mas yo ibarate panjenengan gak nganggo klambi wong darurat pepet ana klambi wa auratul mar'ati lan utawi aurate wong wadon iku jami'u badaniha sekabehane awake almar'ah. Lek wong wadon iku kabeh awak sekujur tubuh harus tertutup. Sekujur tubuh harus tertutup. Ini kadang-kadang kan enten sebuah fenomena. Lah nek wong biyen niku rukoh sing dienggo niku kan rukoh sing wungkul niku kawet dhuwur teko ngisor niku wis mblebet. Tapi karena teknologi semakin maju dan pertarungan di dunia konveksi, akhirnya saat ini kan model-model anyar rukoh plastik cilik ditugel sisan. Pertanyaane nalikane rukuk nalikane sujud niku mbuka mboten, karena permasalahannya di seluruh tubuh, seluruh badan, anggota badan itu harus tertutup semua. Mencen iso nutupi ya mboten masalah, tapi lek ora iso nutupi ya berbahaya. Dadi kudu pinter-pinter. Ilal wajha kejaba rai wal kafaini lan epek-epek loro. Iki kejaba loro niku raine karo epek-epeke mboten ditutup mboten apa-apa, tapi kabeh awake liyane kudu ketutup kabeh. Masih sak rambut-rambute kadang-kadang kan rupae iso mbreset memburi niku kadang kan rambutnya dadak nganggo ditutup nganggo apa kae jenenge kaya kaos kaki cilik nek diblebetke sirah untuk antisipasi engko nalikane rupae mbrosok rada memburikan wis aman pinter kaum ibu niku pinter. Niku kula wangsuli auratul rajuli ma baina surah wa rubah wa auratul mar'ati jami'u badaniha ilal wajh. Aurate lanang lanang aurate wong wadon niku kabeh awak kejaba rai kalih epek-epek tangan. Iki nalikane pas pinuju salat harus dijaga saestu. Makaten mugi-mugi manfaat. Kita tutup alhamdulillahirabbil alamin. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.